Sowan menyang endi ra iki? Ngalang. Oh. Tanggane desa Mujur. Us. Ngalang iki desa. Iki desa Ngalang, Kecamatan Gedang Sari. Oh, Gedang Sari. Tanggal 21 Juli, Tru. Ya, oreng. Nah. Nang ngendi Gedang Sari? Oh iya. Ki mau Pak Lurah wis kirim SMS karo aku kon biya warakake. Wah iya. Dinane apa? Ora usah takon dina tanggale wae dileki. Ya. Sesuk bengi nang Bandung. Weh. Kumaha damang? Wah, Bandung Jawa Barat, Bandung Pelayan. Oh. Bandung Jawa Barat nggo ngopo? Kadoan. Iya. Yo ngaturke tembangan sing kepenak. Guyon-guyon maton sembrono parikna sembur-sembur atas loro dadi wasil loro dadi tuntas, Gong. Heeh. Ngaturke sapa sing iki panjenengane Pak Bagong nyuwun lagu Gubuk Asmara. Selamat ambal warsa 1 Juli kagem Bapak Sunata. Saking Fuad Sound System. Wah, iki ketua panitiane ulang tahun. Ah iya, ya selamat ulang tahun Pak Sunata. Sugeng ambal warsa muga-muga pinaringan yuswa panjang, pinaringana rejeki ingkang matikel-tikel, ayem tentrem kulawarga sakinah mawaddah warahmah. Iya. Pinaringana lancar rezekinipun lumantar pedamelanipun ugi pinaringana padhang lan lancar. Amin. Sing dikarepake. Heeh. Pak Sunata bareng karo Hari Bayangkara. Ah iya. 1 Juli. Heeh. Juni wis rampung nek? Wis rampung. Waduh. Juli yo dirampungke. Heeh. Juli engko rampung, Agustus dirampungke. Heeh. Kanca-kanca ya isih semangat Gogong, nyatane tak delok ngemburi ya ora ana sing merem. Ora ana sing ngantuk babar blas kabeh ya do melek kabeh ora ketang omongane wis ra cetha. Ning kabeh do melek kabeh. Sing dingklok kuwi dolanan HP. Oh. Paling ora ya video call. Ayo mbangane turu ra apik ngono kuwi. Heeh. Payu pira gudhege? Ngono kuwi. Mbok wis to Gong wis. Wis tobat tenan wonge wis tobat. Mbok genti liyane to, Pak. Aku tak nyuwun suarane Orisa rek. Oh ya. Ket mau tak mime. Heeh. Tak emane-man aja nyuwara engko tak nggo gara-gara. Ah iya. Ana kabeh do digunakake limbukan terus gara-gara nggunakake sapa? Carane wawan ki do wayu-wayu. Ah iya. Kudu nurake sing seger. Heeh. Ya iku Orisa. Iya. Iki Agnes wis, Ika wis, Tatin wis, Neti wis. Wahyu wis mau. Prastiwi ya wis. Heeh. Wis Wahyu. Heeh. Ngelembrek. Heeh wis. Golek sing isih seger. Ah iya. Arep nembang apa kowe? Anu sa sing klasik. Apa? Ngaturke sing klasik. Birunya cinta. Hus. Birunya mripatmu kuwi kok aja biru. Aneh-aneh lah. Klasik ya Kutut Manggung, Ular Kambang, Gathik Glinding, Sinompari Jata, lan sak piturute. Ngaturke apa? Sineman apa? Sakaremu. Sineman apa? Tak tantang kowe saiki. Tak goleke pengendang. Mas, kendang Mas. Nah, Mas Kadi Rawoe iki dalang Sukoharjo main ngendang. Kendangane apik iki arep nantang Jineman apa? Ora pengendangmu wae. Wah, pengendangku saiki ngel kandang. Aku saploke nesu-nesu iki lho. Wesan. Buka srepek kowe kleru kok saiki. Tok cek bluk ngono klep. Kerep iki. Prihatin aku saiki. Oh. Samploke gampang nesu wis ora gelem sinau bab-bab. Wis tak omongi to sesuk ki ning Blitar, ning Tuban, ning Trenggalek. Heeh. Sinau gagrag cara Jawa Timur. Heeh. Tembang-tembang ki paling ora kudu orek-orek. Oh, kuwi ya mesti dijaluki. Heeh. Tayuban ki mesti dijaluki. Heeh. Mangane engko nang kono mati kutu. Nyuwun 8 9 Moduar kowe. Ana to gending. Ana nang daerah
Blora kono 8 9 apa 8 6? Hah? 10 8. 10 8 ya. Kuwi tembang apa? Kuwi tembang apa kuwi? Tembang angel kuwi. Oh, kudu belajar tembang angel pokoke. Kudu belajar. Nek play malah ora dienggo belajar malah tok nggo wayangan dhewe iki. Aku ya getun dibatalke piye? Aja mesake kono wis latihan barang wis utang apa-apa. Heeh. Mangga, ya. Napa Pak Sineman? Lho kok iki kepiye to? Bocah kok seneng gemes lah aku suwe-suwe kok. Kelambi lurik napa mari kangen? Wis terserah kowe iki ngau kelambi apa-apa mangun. Nggih. Yo. Kaosan sing mangun. Nggih lurik mawon nggih. Heeh, lurik. Bocah kok kaya. Kaya ana wiyaga sing muni kon nganggo tank top wae. Gundule atos. Nah, sapa iki? Ya ini kok Nur. Ngapain Nur? Njaluk ngapura. Oh iya. Ora apa-apa, tak apura. Heeh. Di pikol siapa? Wiyagaku. Aja kon garapi. Oh iya. Ayo. Klambi lurik, Mas. Sing ngendane klambi lurik, Mas. Mama. Arep entek-entekke ditku ning ora apa-apa. Anggere rupane mak tratap aku. Pantas luas polatane dasare Mas namo kiring seripat tripit lembehane sisa gareng kowe meso nek ndelok YouTube tak matke kok sabetan-sabetan kae sing apik tangane kepiye to tak gedhekke nganti. Nah, kowe belajar itu jangan sampai berhenti dari umur berapapun. Jika otak masih bisa menerima ilmu, kenapa tidur? Kenapa tidak belajar? Ayo kowe ayo saiki nek ming jinggo ngene-ngene iki tangane mula keplane ra tek apik anggere muni jarak jauh terus mengene iki ojo we anggere ning sing munggah terus kene ya bange desa terampil serta wasis wawata udelur katan kengku
sing bener nang kene iki. Kaya ngerti-ngerti ya. Kandhane kok. Ane ora ana bangjo ya aja mandeg. Kono yasinan sih. Oh, sepor trio ngono mangkon yasinan. Ya. Meleh Pak niki. Wis sampung to? Nggih. Wah, ya saking kepenake kowe nek jeneng njineman kambilure iki rasane kaya kepenak banget, Gek. Wah, ya ora krasa wis rampung ngantian gong aku. Bapake nyuwun meleh e. Sapa? Sik ngendang. Oh iya. Oh, meneh ra apa-apa, ben. Lah mandeke ten mriku, kan baleni maksude. Mandeke ten mriku. Sona iki nek mandeki apa? Lah bapake kok Ora waton anu. Ndemen mandek sik. Hop. Kandhane hop kok. Biasane nek anggere kon hop angel. Ah iya nek siramane mlaku ki kon hop angel ora jamak-jamak. Kebablasan ora tenan to ngayal kok kowe. Ya. Pisan kas. Satya Watuladan minggir Indonesia ngawur banget yo pantas luwes polatane aja tok get-geti ngono kuwi lho. Ndang-ndang tetuden tuntakane cukup lho tak. Ketek nek sing ngeno ngantuk dadi totong. Palaran to, palaran jengkolmu. Ayo, monggo. Kaya ngene dituthuk bareng kok penake ra jamak-jamak ya wae. Niki ingkang ngripta Pak Wasiran. Oh, nggih. Daleme ngendi Pak Wasiran? Piyai mriki. Piyai Gunung Kidul. Elok tenan. Pak sapa samiran? Wasiran. Oh, wis tau ketemu dek nalika nang Putat kae lho. Ana Pak Joko barenge Pak Wasiran ki sing ngripta klambi lurik. Waduh. Berarti Pak Wasiran ki penjahit. Gus. Dosen, Pak. Dosen. Iki rasan gagas bakong
Pak Wasian ki ngripta klambi lurik. Nek ora dijahit ora iso dienggo. Ning kuwi sik ngripta ki tembange iki lho, Gong, tembang. Oh, ya digenahke sik. Heeh. Tabuhan kok penake kaya ngene ya. Kendang ki isone muni dikeplak. Gambang ki isane muni dituthuk. Nggih. Nek kempul ki isane muni dijagur. Nek sitrisane muni dicuwik. Oh. Nek sinden ki isane muni dicuwik sik. Terus dituthuk. Kok terakhir dijagur. Ndelem. Kaya gong gantung. Gong duduk kok gong gantung. Gong ya bentina diduduk ora. Gong kok bentina diduduk ora dipendhem apa piye? Ayo. Wis ben sak. Kula nyuwun pambiyantune. Ah saiki coba Mbak Ika iki biasane pentase pentas campur sari. Coba saiki Mbak Ika nek cara klasik. Wah iki. Ya Mbak Ika. Cara klasik. Mbak Ika iki biasane pentase campur sari basa. Lali janjine lali. Lali nyaur. Lan sak piturute. Iki diaturi supaya bawa utawa nembang cara kuna. Pamane apa rek? Wis sing kuna-kuna sing manut. Engko bar iki terus tatin. Nah. Tatin kok dienggo jineman Surya Madu. Kuwi jineman Surya Madu ki ana apa? Wah kowe ki nek dadi seniman ki sing gendeng to, jineman iki ora mung ular kambang tok, klambi lurik, jineman kandhek, mari kangen. Iki anyar iki Surya Madu. Weh. Mijil nggih, Pak. Heeh. Hah? Mijil. Heeh, iya. Heeh. Urung-urung kok esuk. Nana. Sepira sur? Nena. Wah, wis mesti mirasa mbok yakin sumpah wis ta. Duh yang corleng iki rombongane sapa iki nyesel nang kene siji iki endi kowe penabuh kowe lho grupe sapa kowe melu kene kowe kaya grupe awake dhewe wis aku ora ngakoni nek ora seragam seragame kancane beda dhewe ora marai teng plontang ora kane-kane wis sekit sore mau wis ngampet ambegan lho kan saking wedine lho kowe teko iki mau wis karepe arep nubruk sikilku karepe nyuwun pangapunten wah wis cilaka iku wis iki sing marai menurunkan derajate warga laras ya ngene dianggap warga laras ki ra ndek seragam mengko seragame pirang-pirang kok sing ngumumke sapa wah sing ngumum kowe iki ya pimpinane pengrawit sing sok ngumumke seragam Mamantri oh nesak-nesu apa siji lho barang ditakoki iki seragame apa abang wayah apa supaya resik panggunge sing gerong kok ning kursi kono wae aja wis sia-sia banget ora
Musalah pisane kok tok unek-uneke kaya ngono. Ha iki disetremeng sing nonton ki ora mung warga Indonesia Raya. Sadunia padha mresani sing chatting aku saka Texas, saka London, saka Amerika, saka Prancis, saka Jerman do nonton Malaysia pirang-pirang. Le nonton malah ning Taman Budaya Malaysia iki ayo. Ngau layar lebar. Wah iya to. Ha kok ngelek-elek ya ora. Kan kono ning undang-undangan kono. Siap. Nah. Yo, iki yo. Wayang wis kliwat limbukan wis ayem ya mesa. Konangan gara-gara. Santinet. Mau nek galingan limbukan mau takon liwong ro Prastini. Wis, raine wis abang beranang kaya wis. Ngono nangis diloko karo. Ora tok garap terus ngerti-ngerti. Aku tak bali nang cangkringan. Wah, Arisa muni mesakake ngono. Ya kono dipelu. Ya. Lan bos ngayo men radem masuk kadi men radem mau ning nggon kempul wis kemulan jagat. Sedane kelakon maru-maru teres sombre ganteng menak tenan kanggo paukuman Katno Mijil Ketoprak. Iya. Ya. Sing seragame beda dhewe. Heeh. Nek ora dihukum tuman wae. Aduh. Ya. Kados Gusti Ayo sinden. Wala yo sembodo suarane yo apik tenan kok. Sampun tengah. Yo. Sampun tengah. Sampun tengah-tengah. Ratri Sinden Gerong. Langsung rangkep ya. Ya, reng. Nah. Pangi
ora ngrungu ingsun. Iki geronge selip. Sing kono pipa pabrik, sing kene pipa banyu. Sing positif ndi? Banyu liwat pabrik maksudnya. Pipa apa ki mau? Aku kono kok pabrik, plastik kok pabrik. Pabrik plastik kon gilengke piye? Aja. Kejem tenan ora. Sing kompak, ayo andan-andanan plastik ngandani wayu ngandani nanti ngandani atati nanti ngandani ika ngandani horizon ngandani ares ngandani aku. Wah iya. Kowe ngopo aku dadak dikandani barang? Aku ngandani blendis. Lah ya. Ya. Iya ya aja ngece karo bakul tempe. Ya. Iya. Kome ya iya. Gusti Mas Katno. Nana cidren janji. Ya. Apa cidren janji jambu apa jero uduh kuwi jambu apa jero ora penak banget iki mau jenenge mijil ketoprak. Heeh. Iki saka panjenengane Mas anu grup utawa kru Fuad Sound System. Heeh. Natin men turutke wae. Ayo. Gawe anggere dikon kok mripate mlorok lho mesti. Ayo. Ora kena. Ayo dereng lho. Wis kok mau. Wis ngapa? Ya surak mau angel lho ya surak iki. Astaga. Yo. Angge bawa. Nggo bawa. Nyingkar nyingkur Neno wiwitane ki sapa ya dandani omah kuwi. Ha wong lagi bawa kok tangtung. Mengko nek pakune modot ki le nuthuk engko. ngomong wae. Nyingkar nyingkur lingsa
wayu ki mau. Wayu napa? Oh, ora ngerti ra bro, ngerti kowe. Apa ndak, apa ndak? Ketiban kanugrahan kok ngerti-ngerti. Waduh, ngono. Mbok krungu apa kok? Oh ngerti aku. Kaya ketampek. Waduh. Lelampahan kang wuri ngono Mas di kendangke cara badutan pos ragenan terserah. Ha, men di contoro pengendangku kuwi. Angel kon badut anu ki. Kon badut angel karepe arep dosa muka bolak-balik. Ayo kene. tresna tulus nadyan engku bek asma mugi-mugi kepareng bareng ora bubar iki yo dondon tandil anu aja manut Mas Bendel ayo yuk yen liwat aku kelingan waduh kubo kae nonen ayo ya neng jagat tulisan warna abang aja didondong ya ayo kenter aku lajeng muni jenengan muni terus sih ora apa-apa kok ya ngene ra ono sing muni bingung nyenyet banget yen liwat aku kelingan gebuk kae biyen tanggul lereng ning jaga kebak tulisan
menika Fuad Sound System katur meneh Bapak Sunata. Sing kepareng wis ya kuwi manu tanggap warsa ning tanggal 1 Juli. Bengi iki tanggal 2. Oh iya. Wis jam 3 kon tanggal 1 Juli. Ya mau sadurunge jam 12 mau isih ngance tanggal 1 Juli. Wis omongmu kok bakul obat ora. Ayo aku sing ngaturke apa wigatine kok. Heeh, ya. Ki mau jenenge wis ngaturke Gubuk Asmara. Ah saiki si Wahyu terakhir iki. Ah iya. Main kepareng nyekar. Ngaturke apa Wahyu? Iki ana sing nyuwun sesideman. Wah iya. Ayo yuk sesideman. Ini ki ngenteni ragek muni-muni. Lah kula nggih ngentosi, Pak. Hah? Kula nggih ngentosi. Lah iki nek dodokane ngene iki kari nabrak kowe. Nggih. Ya. Wiwi tane ngati-ati ya wadem iki pancen lah ora terus ning ngombe iki ora ngawur kaya ngono kuwi. Wahyu ki senengane. Handerek sang peke Priya bagus kang olah budaya. Wah edan kaya kang olah budaya. Iya. Terus arep ngopo ya ngono iya saking senengku ya cengkoke ditirokke senenge ra jama-jama. Sowan menyang kutha Gadhe. Ayo Angel, Pak. Isa kaya sinden ora ampuk digodhog ya. Sowan menyang kutha Gadhe. Ana dipedhot. Ngono. Sowan menyang kutha Gadhe. Ora iso. Salah. Tek ngono. Rene. Rupamu kok malah apik banget ngopo. Ayo. Bendara terus kayung yon. Ya. Bendera terus kayung yon. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking ukir suar
kurang permana ya swara kurang permana ning wasis ha angungrum marang bendara angungrum marang bendara sang Dyah Sulistya ingkang saking pijer ngincangake alis terus tresna sesideman tungdang ya terus tresna sesideman Jopras ya luwe bace patenana timbang bapisan luweh becik patenana timbang perpisahan Sulistya rewangi samudana marang kula harga garwa lan praputra liwat kincanging alismu repitahan randang rasane ngatiku latihan muslim serius waktu aku isih mampu lateni solatmu mongko kowe bocah gunung latihan bocah gunung ketuko halimpo jiwa ragaku makmur kehormatan mungkrong berubah tanpa nyamleng tenan kok nyamleng aku rasane ngene kaya emoh wis gara-gara oh iya alalelane alismu ayo urip ana kutha gedhe kowe tak bukoke papasan isine kowe apa wae nadyan sesideman mesti tak jauh
Wes cukup. Rasa werna-werna ini ora diteruske lakone. Rampung-rampung. Ngarep nuruti Bagong arep tetembangan terus sideman Gubuk Asmara. Lali janjine. Wah. Nganggo wektu. Angon wayah. Penake dhewe ora. Glondoro Janaka wis tindak. Kok pespane ra digawa ya? Engko sikik delongkas gluk. Oh, kae pespane mlaku dhewe. Edan semari nek mlaku jan gegedruk-gedruk lemahe mabluk kabeh. Ah iya, ayo ge diderekke yo ngendak. Ha Petro kok ora ketok ya wis ora usah gagal Petro ngono malah dukani karo Semar. Lang-lang ing dia mangu. Den prayatna samurires eka balik titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Koko Prabu Arjuna angayam wana tindhaing siadi mlebu jroning wana wanging cipta namung badhe pados tumruning kanugrahan Koko Prabu tindak dhateng pundi tanpa beda lawan sira Yayi niatku mung kepengin muktake kadang-kadangku para Pandhawa sana pun kakang gayuh wahyu nanging ora kanggo kaperluaning pribadining pun kakang bakal ndaturake marang kadangku para Pandhawa. Aduh Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Namung ewa semanten tasih katingal peteng paningalipun ingkang rayipun Arjuna. Janaka kula wonten maring ngadhawuh. Yen sira siadi golek wahyu turut alas wahyu iki lungguhan samengko tibane ora ana ing wana. Kepareng paduka ya to. Nyaketi miling-miling niti preksa kanan negara Ngastina merga tumrap pun Kakang sarta pangertening pun Kakang wahyu bakal tumiba laladan negara Ngastina. Mekaten Koko Prabu iya.
Nah itu mengatakan monggo Koko Prabu kula dherekaken ayo Arjuna ana kawan aja nang kengken iki wis tak akan dawuh marek konten mayat pos mores Redo mangawur-awur-wurahan ngaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butulawar panjriting turangga esti wauta kocap datan kawuwus ngedal lumampah nenggina Tandrawati kadheraken ingkang rayi pananga Pandhawa Raden Arjuna miwah sanggya repat puna kawan catur nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng nenggih lampahipun Kelurahan Petruk kantong bolong bingung kengangan sang kantong bolong wau Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik wong jeneng wong golek slamet ki apa-apa ya tak saguhi ora ketang bar kuwi terus aku bingung arep nendi monggo sinuwun Prabu Ndrawati paring dawuh njaluk ijol wujuding ya kuwi ing winastan wahyu katentreman lah terus lek arep golek nendi lho rumangsa kule mlaku aduh wis ora ngliwati pirang-pirang desa ngliwati alas lha kok dadi urung ana tandha-tandha aku iso ketemu karo sing didhawuhke dening Sinuwun Ndrawati jan piye mongone aku mulih iki engko nek nganti ketemu Sinuwun Ndrawati Petruk nggih endi sing tok goleki apa wis ketemu nyuwun pangapunten Ndara mboten saged ngaturaken apa sing didhawuhke Ndara Kresna. Wo lah menclah-menclah kaya banyu tumempang godhong sithik. Ora wujud menungsa nanging ngucap kaya dhewe satu kewan jlek. Dadi celek. Ya nek dadi celek, nek ming dadi uret, alah cilaka. Monggo Sinuwun Ndrawati iki nek manabda mesti dadi nek paring dawuh mesti ana nyatane. Ya tolaruta saking Gudha Sang Kula. Yen amutusa Sang Sri Sungkawa enggalih Kelurahan Petruk kantong bolo eling-elingan pajaning Kelurahan Semar Badranaya lamun nawong Sungkawa kekuwataning sundul wonten ing kayiwangan kocap ingkang cumara saking Dirgantara nenggih Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali ya Begawan Salantara mrepeki ungganing Kelurahan Petruk kantong bolong nyemplunga sendang malih warna sedudu kuwi lakone wah ngawur anggere muni ketemu bapakne kok nyemplung sendang malih warna sampeyan dikandani sutradarane ora woi lata
Lali ya. Wah, ya ngono kuwi jenenge pakulinan kok njur bang-bang pengeluaran. Dudu niku beda. Kowe ngopo kok sedih neng alas? Lah niku bingung apa? Bingung mergane didhawuhi sinuwun Ndarawati supaya golek wayu katentreman. Lha niku nak dijangka patine karo para Kurawa. Sinuwun Ndarawati gawe karti samrika muja petel dadi kula ning kula Petruk sing dadian saka petel digawa teng Astina ning kula ken golek ijol ya kuwi wayu katentreman. Terus ora golek nendi? Coba. Lah niku ya mung sago waton sago tok. Mergo selak kepengin nyawa kula niku slamet. Kula terus mung waton nyaguhi ning jane ora ngerti teng pundi dununge. Petruk, nun. Aja wedi kangelan saka kene kowe tak getak. Aja pati-pati tiba yen ora tiba kayiwangan ngundaran Dirbawana. Kabeh niatmu kuwi aturna marang Sang Asih Prana. Lha niku golek wayu ora golek wong wedok. Kok dadi sampean muni engko nek takoni si Asih omong apa anane? Asih sapa? Asih Prana. Asih Prana ki sapa? Lan apa wedok? Sang Hyang Bathara Wenang. Kuwi asmane liyane Asih Prana. Wah ya lagi saniki kok ora ngerti. Aku mboten ngerti dadi ya nyuwun ngapura. Wis tata-tata getak kamprung kono tiba kayiwangan. Nggih. Ora tibake liyane lho. Ora. Kudu kayangan. Ya aja kuwatir Panakawan. Sumepang wangaruna katinetraning uga rapuh sataning kokila ring
kanikara saketer kene donga engkong lir bawa sing pene panca apa taking ayam ngono Mas Tunomo sidam karing bawana langgeng Mbuya pangling iki kaya Petruk ingkang sowan inggih Bu Kulun sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadana Bu Kulun nyaya Petruk ora dadi ngopo ana wigati apa dene kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Iwang Pikulun padha winenang angka kalih wale-wale menapa ngantos kula kedarang-darang sowan ngersanipun Pukulun menika estunipun wonten sambung rapetipun kaliyan gesang kula Pukulun mboten nganti kanyono-nyono lah kok Kurawa niku mbutuhke pati uripe Petruk jaran ngendikanipun Begawan Tuna negari Ngastina menika ketaman Pegebluk saged waluya nirmala temajati jati temamulya yen ditumbali nganggo kuwandaning Petruk lah mila kula ya emoh nek kon mati dadi tumbal niku lho mboten gelem upama kula menika dipun utawa kula menika wis entek umure kudu tekaning pati niku ya mati sing apik mboten kok dienggo tumbal niku ampun iya Panakawan ha tumuli kula mlajar dipun bujung Ndara Werkudara pinanggih sinuwun Ndarawati sinuwun Ndarawati paring dawuh kaliyan Petruk kowe tak tulungi ning gandeng dewa iki bakal matedhake kanugrahan ya kuwi wayu katentreman mula kowe tak tulungi kowe slamet aku tak gawe wewujudan Petruk saka pedhelmu men Petruk sing saka pedhel mau digawa dening para Kurawa wondene kowe mlayu ning jroning kowe mlayu aku njaluk ijol Kresna paring dawuh mengkono nggih kelawan kita nggih ijol golekna wayu katentreman mergo kuwi dibutuhke dening para Pandhawa ha tumuli kula mlajar tebih mboten pikantuk petunjuk angel le basa iki suwe-suwe saking Mbah Gogel Petruk aja sembrono nggih teng alas kula niku Gresula wong jeneng arep nyelametke nyawa ya apa-apa disaguhi ning jane aku radong arep kepiye terus tumurune Begawan Salantara Gandharwa Raja Bali ke Gandharwa Maya bapak kula Jim Gandharwa Maya nggih paring dawuh kali kula ora usah kuwatir Petruk tak gertak saka kene sowana Sang Asih Prana lha niki kok sik wonten ming sik Prana tok asih teng pundi Petruk Asih Prana kuwi ulun nggih sowan Iwang Pulun padha wenang kula nyuwun pituduh supados samangke saged kula nampi wayu katentreman kinarya liru anggenipun Ndarawati sampun nylametaken gesangipun Petruk kita bakal ulun paringi gendhaga isi wahyu katentreman angka sepisan dene angka loro kita mudhun ning jagat aja wujud kaya mengkono nanging bakal ulun dandani wujud sawijining satriya gagah oh nggih nganggo jeneng Jaka Lelana mbok Jaka Suwita mawon Jaka Lelana Petruk oh nggih terus sawise ngono kita jumujuga ning negara Ngastina kita matur kelawan Ratu Ngastina yen to kita kuwi ingkang momong Petruk yen Petruk disikara ning Ngastina kita ora trima oh ngoten iya sawise kita ngamuk ana ing Ngastina gendhaga mau paringna utawa caosna marang Nata Ndarawati isi wayu katentreman para kawan ana 3 perkara kewajiban ingkang kudu kita rampungi kira-kira kita sagu apa ora Petruk wah
sanget sagah pukulun sanget sagah sarating pandam sumala madangi jroning pasaryan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng santyamanan kung sumungkem guling yen to pancen mengkono mara kita nderek kelawan ulun dandani sawise kaya mengkono kita mengko ulun paringi gendhaga siwayu katenteman lan tumedhak ning negara Ngastina. Oh nggih ngestaken dawuh Bu Ulun. Ayo Petro monggo Bu Ulun kula dherekaken. Punjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Udara Duryudana kakang kuwi pun kakang aturake panuwun ingkang tanpa pindhan dene Siadi wis bisa kasembadan boyong Petruk. Petruk wis ora bakal bisa urip ya mung nggon labet karo negara Ngastina iki mau nganti kowe iso gawe padhang kana negara Ngastina. Jenengmu bakal tak tulis ana ing pundi Kakang? Kutagara negara Ngastina. Petruk pahlawanku. Senengane kok ming bombong karo wong. Lho niku tenan kok niku nyata. Nggih. Mula Petruk aja tak gondeli uripmu ya. Dina samengko kowe bakal diseksekake dening para priyagung lan Nayaka Punggawa kang padha rawuh ana ing Datraya negara Ngastina. Anak Prabu Duryudana dhewe bakal kawasa nugel janggamu. Sik. Durna bapakku. Duryudana kakangku senggune bapakku. Aku wis matur yen aku saguh boyong ning perkara aku kudu weruh padine Petruk. Aku ora mentolo. Aku njaluk pamit luwih dhisik metu saka Datraya. Kangger menawi Werkudara mboten mentala. Amargi Werkudara menika sampun nganggep Petruk menika keluarganipun piyambak. Ning sami mboten pirsa nek Petruk menika dadi pancatan ringking para Pandhawa. Dawuh nggih. Petruk tumung kula Bapa Ngakasa Ibu Pertiwi dina samengko wis ditetepake kowe kudu dadi tumbal negara Ngastina.
Mula ingsun pribadi ngebakal mungkasi uripmu. Sabet pedang janggamu aja sambat mesti bakal tekaning pati. Yata laruta saking godha sang kura-kura. Yen namutasa sang Sri sigra ngasta wujuding bedama sang Duryudana. Nalika semanten sigra nigas jane Lurah Petruk kanthong bolong parandene kalaning jagat gawaning para dewa. Pedang dereng tumama janggane Lurah Petruk sampun salin wujud kaya wingi-wingi wujud pedhal. Dulu. Wonten dawuh. Sampeyan pendhita ajeng ngapusi kali kula. Lho, kula niku ya kaget. Wah, lah kuku karepe lah kok dadi wujud pedhal kaya ngene si ana sepete barang. Wah, kurang ajar Petruk pancen menungsa ora tatanan. Kurawa mung diapusi karo wujuding pedhal kaya ngaten iki pripun Dewate? Aduh, kula rak wis mbatin mesti eneng apa-apa. Biap. Nom-noman sapa? Yen sampeyan takon karo aku sing momong Petruk. Aku ingin tansah ngulatake laku jantraning Petruk jenengku Bambang Jaka Lelana. Sinuwun Ngastina, ratu ingkang mulang sarak, ratu ingkang hambek angkara budi candala, lupute apa momong aku Petruk? Teka mbok pateni bakal mbok dadekake tumbal. Jaka Lelana ora bakal nrimake perkara iki tak amuk negara Ngastina. Aku nek gelem kaya satriya ya ngleleng banget ya omongane. Ngerti ku? Iki Bambang Jaka Lelana. Siwung Ngastina wong kang mulang sarak. Wah ya wangen. Ndatarke dadi artis wae ya. Oh yo iki lho. Ki pusakaku nek ora tak delikke, waduh. Sing mau mbok gawa tak sabet janggane ora wujud kuandaning Petruk nanging salah kedaden wujud pedhel ora pangling pedhele Petruk. Wow, boyo ya ora percaya takono karo wong tuamu Begawan Durna. Malah Ngastina dina iki bedak saka pokal gawene manungsa sing jeneng Jaka Lelana sing aku sing momong Petruk. Jaka Lelana ora nrimake Petruk dadi bangke ana ing negara Ngastina. Wonge ngamuk minggira dupakane Jaka Lelana. Iki sing jeneng Jaka Lelana dasar kepranyata. Kowe sapa? Raden Werkudara. Ana hubungan apa karo Duryudana? Wah, satriya kok cangkeme. Wah, kowe Jaka Lelana dasar pranyata. Ayo, endi Duryudana? Tangguh gatheng sirahe cangkeme. Yayi Prabu Duryudana to kasinggihan kok ora Bu. Lho kok bareng karo Werkudara? Yo. Werkudara saka Ngastina? Iya. Lah ngopo?
timbali Durna bapakku. Terus? Wah, Ayo terus piye? didhawuhi kon boyong Petruk. Petruk kok diboyong apa? Ngastina ke taman pegebluk. Apa napa geblok tenan? Urung ngerti. Terus Petruk tok boyong. Yo, Petruk digampake ning Ngastina. dienggo tumbal. Wah, Petruk tekan Ngastina dipateni Duryudana dadi petel. Dadi petel? Iya, Wih lah kok elok temen. mbuh. Nyatane ngono. Koko Prabu wonten jejaka ing ngenamipun Jaka Lelana. Nem-neman ingkang gagah ngamuk wonten negari Ngastina. Ngaku menawi menika ingkang ngomong Petruk tegesipun Petruk dipun mong dening Jaka Lelana. Midhangan Petruk dados tumbal. Jaka Lelana ngamuk sak mangke Ngastina bedah dening Jaka Lelana. Lho. Ngastina bedah? Kasinggihan mekaten Kresna kakangku. Aku njaluk tulung Jaka Lelana patenana. Monggo miturut kaca paisan nak lirak-lirik. Nek aku mungsuh Jaka Lelana aku kalah. Jlampro mboten temandan. Janaka kalah. Wah, Monggo kae sing dinceng ming wong loro. sapa? Yai Prabu Duryudana karo kowe. Kowe sing boyong Petruk, Yai Prabu Duryudana sing mateni Petruk. Wis wong loro kuwi sing keluputan. Mesti kena bakal lelen ngoyak karo kowe Werkudara. Wah, dupak ora apa-apa. Ora apa-apa lah mbok tok tamani kuku Pancanaka, gada rujak kala tok tamake kae ora apa-apa. Wong kae udu menungsa. Wah, Koko Prabu kados pundi Koko Prabu? Kula mboten saged. Kula mboten saged ngrencangi paduka menawi kula mangsa Jaka Lelana kula pejah. Sinten ingkang saged mejahi Jaka Lelana? Wonten Sinten? Gareng kalian Bagong. Ning panjenengan kedah nyuwun ngapura ngakoni nek panjenengan mateni Petruk. Piye Werkudara? Mbuh lah. Werkudara kok mbuh lah ki to ki. Wah, Werkudara ya kudu ngakoni yen kowe sing boyong Petruk. Wis nek ora ngono, wah lah mbok tekan ngendi wae kowe doyak karo Jaka Lelana Werkudara. Cipir kacang panjang tukang parkir tanah abang nembang bangane sepi neng dalan rak tetembangan ta ya ke iya wong men supaya ora adem iya lagu ngendi ki mau lagu ngendi ngerti lagu ngendi ora apa lek aku kok iki cipir kacang panjang iki lagu Jakarta Betawi. Betawi iki lagune nek aku ya anu jenenge iki ini dia si jali-jali. Lagunya enak, merdu sekali. Ini dia si jali-jali. Nancak-kacak sedikit tidak peduli saya. Tuhan tidak aneh ini dia si jali-jali dong. Aduh sayang Gunung Merapi gondang-gondang tekan gunung jujuk situ saja gar omongannya naiso dan cebang-cebung sampai naik dhewe. Bukti kula Ndara. yo. Bukti kula Gus. Yo. Mati iki, Gong.
Ora ana apa-apa kok diparani Dara Werkudara iki. Mesti ade melakukan kekeliruan. Saurarane tumrap negara Ngamarta. Gareng. Kowe ngepel Jatiloyo kok nganggo sabun. Aku iki kepleset nyoh tampan ana. Yes. Kowe ta sing ngepel nganggo sabun kae? Kana ngentek. Hasanane ya kowe iki. Wah cilaka iki. Gareng. Udar. Semaur. Dalem Ndara Bagong. Kowe barang. Wonten dawuh Den. Ndara kula, pengayoman kula. Ayah. Dadak ngrampek-ngrampek ora. Salah ya pateni kok ya. Aku ngene aku njaluk ngapura. Lho. Masalahe? Kowe ora ngerti. Bagong kowe ora ngerti. Petro ora ono mergo aku. Lho. Lah Petro nang pundi? Petro tak gawa ning Ngastina. Terus jarene Duryudana arep nggo tumbal negara Ngastina supaya pagebluk ilang. Petro tak pateni negara Ngastina, ning Petro ilang wujude Petro dadi petel. Wah. Lah terus Petro sing asli? Aku ora ngerti. Aku ora weruh. Kok iso ora ngerti? Kok iso ora weruh? Kok iso ora weruh Petro piye? Kok dadi kowe kok Petro to dadekke tumbal ki maksudmu piye? Negara kok tunggale Petro, sampean kudu tanggung jawab perkara niki. Ora sapenake dhewe. Sampean niku bendarane Petro. Lah kok dadi Petro kok mang boyong, kok sampean tegel-tegele. Petro didadekke tumbal, kok sampean kok ya mentala mateni karo Petro. Terus Petro saniki salah napa kula takon karo sampean? Wah, niki tetep mboten perkara sepele. Niki mboten perkara sakbaene niki. Niki perkara sing berat, niki perkara sing memang pikire. Mula aku njaluk ngapura. Wah, aku njaluk ngapura. Itu jebule mati kan. Ora mati, sing dipateni iki Malik Petrel. Nang Petro sing asli urung ketok. Terus Petro nanti. Ora ngerti. Kaya penak wae to kowe. Aku ora ngerti iki njur kepenak wae iki. Goleki. Gah. Tendang kowe. Kok tendang genti? Remuk aku ya. Gaya sikile tek becik kowe kok aleman rang. Sing ngomong Petro ora trima. Lho. Apa Petro duwe tukang ngomong? Sing ngomong Petro jenenge Jaka Lelana. Wah, kepalan Jaka Tedhun ki. Udu. Jaka Lelana kok Jaka Tedhun. Jaka Lelana? Yo, ngamuk nang Ngastina. Kresna dawuh karo aku kon njaluk ngapura karo kowe babagan Petro. Yen kowe iso materi Jaka Lelana, Gareng, Bagong. Aja kuwatir, jagat iki tak ubengane. Petro tak golekane. Serius lho. Tenan iki ora mung ngadeg wonten pangucap ingkang babar dadi pangarti. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Sumpah diseseni jagat? Sumpah seseni jagat. Le, Ndara Werkudara wis sumpah. Jaka Lelana, dantemi pateni le. Yo. Kaya montok kan. What is that? Wah, cece sapa iki jenenge? Iki ana kelinci kok omong. Kelinci matamu. Menungso e padake kelinci. Weh, menungso to. Kok kaya tepung suarane to iki aku.
kuwi ana slilite kuwi untune kuwi. Slilit apa? Ah iya, kowe iki senengane pete kok. Ndeleki, meneng. Heeh. Diambu to. Ayo. Dijigong slilit dijupuk kok diambu ora. Kowe slilit dijupuk kok diambu. Anggo ngetarani sapa kok? Wis rasa dadak gelo. Rasa dadak perang aku ora tro kowe. Petro to? Petro sapa? Aku Joko Lolong. Wah, gue. Putus aku Joko Lolong. Wah, ajar lho kowe. Petro to? Aja ngawur-ngawur. Aku Joko Lolong. Aku sing ngomong Petro. Petro tekaning pati aku ora trimo. Kula Prabu Duryudana karo Raden Werkudara oyak ndadi tekan kula. Saruke mambu bensin. Dua gelan kuno banget lho Gong kuwi, asli. Tenan kuwi aku. Aku jek cilik nang pinggir kotake bapakku senengane ngono kuwi mben. Petro iki ketara sarunge mambu bensin. Biyen wis duar wong sing tiba saka amben barang bodho. Ngelilir. Petro ora sembrono ta Tro wis jam 4 kurang 10 lho gek wis. Ayo, ndak serat jenenge adem. Oh iya. Wah, saka ngendi tong? Kaya gara-gara ra melu. Saka ngendi to? Aku nek arep akrab karo kowe kok ora iso ta, Tru. Andasmu atos banget e. Menangi wetenge malem kaya diantil. Ayo ngene iki lelakone. Sinuwun tresno endi? Akeh apa lenggahne kana? Kondi damrene, aku ana wigati. Aku kok gelem tak kongkon ta, Tru? Njaluk tulung. Oh iya, ya rasane kakane kok kon wirawiri. Piye Petro? Pikantuk. Lho, entuk. Entuk. Ajar lho. Endi coba? Lah, ya bener iki. Dibuka to isine marning to iki. Bojo ya. Kok bengi iki kok ngerol sering. Bakonge ra ndek swara mung saku. Aku mbak iso gonta ganti kok aku pokoke. Tak bukake pono kawan nggih, dibuka ndoro. Panjal maning Bathari Sri diwaning buga kondur marang negara Ngamarta. Joko Lono mau sapa? Kula. Wulung gleleng. Wah, aku dicandak sikilku tok klekarke. Masalahe nendangi. Ndangi caidan. Ha sampeyan ajeng mateni kula kok. Saiki wis ora. Lho alhamdulillah nek wis ora. Melu ngapura. Padha-padha. Ora basa, sami-sami. Wah. Kowe iki ngopo, Gong? Cengelmu kuwi. Petro jejeg nganggo pringgon cengel e. Awang ora ana apa-apa diantil kira. Kaya asik ngantil kowe iki. Asik dhukulmu mlocot ora. Werkudara, nggih. Sesuk meneh nganggo itung-itung yen tumindak. Yo. Kurawa kae lho sajake kok kaya ora trima Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, meneng wak singgirne.
golek senjata pitulung tinemune sing dadi Jaka Lelana mau Petruk wong Sangastina geger mung mergo dipaeka karo wujude Petruk. Wah, mula sesuk aja gawe pitenah karo Petruk. Wong nandur bakal ngunduh, wong cilik bakal ngolehake, wong utang bakal nyaur cerewet. Samadhange jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung Madya wusana sampun paripurna lancar rancak niring sambikala mugi-mugi sadaya manggya wilujeng sarana tumurun ing wayu katentreman ingkang estunipun jebul wujudipun Sang Hyang Bathari Sri ingkang kundur angemong dhateng boga wonten ing papan mriki sageta gemah ripah loh jinawi murah sandang murah boga kebaing katentreman kebaing karukunan lan ingkang langkung prayogi mugi-mugi tansah nampi barokah samudayanipun saking Gusti Karya Jagat. Yo Semar nenten lepate kula sak kanca pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca nyuwun pangapunten jer saged kula namung kados mekaten menika menawi wonten duna dungkaping tanduk kiranging tata krami nyuwun pangapunten gandeng sampun paripurna kula sak rombongan nyuwun pamit Ndara Werkudara.